bumi goncang ganjing langit klop-klop lara genjange ngalus resang bawain gandrung sabarang kadulur woke irmo yamayas balawor Buta Pandhawa nata kagi wisaya Indriyaksa sora maruta bawana gana margana samyana warayan tumandang nyambut gawe ya para buta klebanas pati ketabrak bocah ngompol ning karo yaksa sang gambaran angkara purba siung bawa rambut gede mangap-apa kedirisi abang beranak gaman kono iko bentan nyambur bisa jangka Allah nanti itu letak kolok palu
Damya Tino Nasri Warani Gumuru Samyor Bukarso Gestu Bondo Rawundo Santoto Sajuru Juru Kedeto Damya Tino Nasri Ada bos, demo begitu Indonesia. Timun sigarane, ayo, Sikrotan bala tuminggal kacampa sami madale Lare cante tuleting godo dayaku mayung sun
Inggih menika para pamirsa saking rencang Gedruk GWSM kepareng ngaturaken pamentasan menika sampun ketinggal kawis tinggal menika wajah-wajahipun saking rencang-rencang Gedruk GWSM bersama Mas Nemo kalian rencang-rencang. Nggih menika fan-fanipun Mas Nemo Gerita rencang menika statusipun Mas Nemo wajahipun Mas yo nggih. Ya, iki inti-intine sing dikarepke Pak Joki ngene. Piye Mas? Mau nalikane nggo topeng buta iki ketok medeni. Medeni. Pembahasan dibuka ketok kiut unyu-unyu. Unyuk-unyuk. Ya, kaya sing ngebas ki. Kaya sing ngebas Bang Rudi. Iya. Heeh. Iki umure gek selikur. Selikur. Iya. Gek lucu-lucune. Lucu-lucune rung ketok gigike. Nek tukang base mancen sok weling karo aku. Kopi Mas. Nek iso mbok burine penyanyine ngono. Heeh. Embo alasane le nopo ki? Ya, iki Alhamdulillah GWSM ngantos babak ketiga luar biasa penonton semakin ramai, semakin memadati. Iki koyone ada 5.000 penonton total Pak Jo. Tumpuk Iki real Mas Jo. iki jejal real bebarengan angger podo akur tunggal Podo sedulur. akur seduluran. Ya, iki ana sing do ning dhuwur ning nggon tingkat kuwi ngati-ati engko ndak ceblok tiba Nggih, ngisor. Ampun Lenon sih sing wonten nginggil. Iya. Dipun perhatikan Iki- keamananipun. Iki disawang ketok ngetrap Pak Jo luar Iya. biasa. Kaya stadion bal-balan ngono. Nggih. Ya, keren pokoknya. Dan juga iki pokoknya selamat untuk Dusun Nipis atas suksesnya acaranya. Nggih. Di mana Marti Dusun tahun ini 2025 sangat sukses, Alhamdulillah. lancar, semuanya terhibur, bisa mendatangkan masa banyak, yang penting aman dan tertib. Amin. Pokoknya kita belajar banyak dari Dusun Nipis dan juga Karang Taruna Company. Company ya. Company luar biasa sekali yang sudah mengadakan acara sebesar dan semewah iki. Betul. Loh, panjenengan semuanya wis garek nonton gratis orang bayar, ojo do padu, ojo do tukaran. Leres. Ngono ya Pak Joyo. Nggih. Iki ono tulisan jagalah ketertiban, hindari keributan. Tunjukkan bahwa kita adalah masyarakat yang santun dan bermartabat. Ono tulisan Mas Pak Jo, wonten Iki- ngaju menika, menika napa? Salah arah muni bermartabak ngono. Bermartabat nguri-nguri budaya kanggo ngrukunake warga Mas Yoyo. Cocok Mas Yo Mas Yo. Cocok. Iya. Oh iki sing arep dhewe iki. Leres, kan maca saka mburi ora Mas Yo. Iya, iki tak Ini ulang-ulang. nguri-nguri budaya kanggo ngrukunake warga. Memang benar Pak Jo, Nggih. budaya niku bisa merukukan warga. Soalnya zaman biyen zaman penjajah kuwi warga Jawa khususnya pinter ngusir penjajah dengan cara ngadake jaranan lho. Jaranan nggih. Akhirnya Londone terpikat. Akhirnya senjatane didelehke, dijikuk, diserang go bambu runcing, akhirnya Londone kalah. Bener kuwi, Leres. yen kesenian iso ngrukunake, iso gawe Indonesia merdeka. Amin. Allahumma Iya robbal amin, amin. ya wis ra usah kesuwen. Nggih. Yuk Mbak Sania masih bersama Sindan Tremos Indonesia. Bunder gino-gino. Ojo lali Mbak Sania, Garuda Wisnu Satria Muda punya. Kita tampilkan satu buah lagu yang tidak asing untuk panjenengan semuanya. Joget oleh Ojo Dem-deman dipun paringi Mister Mendem. Dados.
wae sak gayeng-gayenge kanggo masyarakat dusun Ngipis dan sekitarnya. Iki sing cewek-cewek wis do terlampiaskan lewroh rambut mentul-mentul. Ketemu langsung Mas yo. Iya. Iya. Bersama Mas Dino Kinderjoy, ada Mas Nemo, Mas Lucky dan juga kawan-kawan. Iya. Iki sayangnya rambutnya sing ra mentul Imam karo Aloy. Sesuk didol-dol ki Mas. Iya. Riza. Oke, yuk dilanjut lagi satu buah lagu kagem panjenengan semuanya. Dipun paringi Sakit Rindu. Saya sore, saya gayeng, saya panas, saya sumilir Mas yo. Oke ya Pak Jo ditarik loro-loro. Monggo. Sing urgent mangan dhisik. Indonesia.
sendit lololoba mati ora obah ambeteni bocah urip golek duwe
Hino Dwi Putra Kinderjoy.